Iya lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyong ato-ato sekang lebeng dolan arep bering dalan damar tapi lewat di dalan nusantara. Mlebu sedidik belok kiri terus belok kanan tekan jalan damar arep nonton tradisine wong Banyumasan. Iya gue Kentongan Banyumasan Purwokerto lur. Ayo aku lagi nang dalan ge. Cibule lur, sing nonton rame banget. Nyong ketinggalan kok. Jan rame nekol. Ya di saksi nabai lah ya ge. Tarian lan nyanyian lan kentongan musik e jos bisa. Budayane wong Banyumasan Purwokerto. Yo mari yo tonton lah. Temu neng HP ku apa kuwi ra kroso ora dimek ora kroso Pak tak batin saben diso dibanting sing dibanting sampe dibanting ra bakal ilang foto kuning dompetku opo kuwi ra kroso tak batin saben dino ra bakal ilang jeneng kuning jojongmu jenenge aku jojong yo. Thank you.
Kau tak tahu.